Nek kiwa tengen gumping ini aku seneng. Ya iku aman. Nek sing jurang aku wis rasa-rasa temen aku. Ora ira-ira nek. Ira mampu piye iki ben mix agri piye. Sak bakal mampu. Nek udan malas warna. Wah, udan iki yo njen esak esak umum. Masalah lemah iki njen lunyu. Lunyu. Padas. Ngira.